Agan Manggala. Yang suka boy sama Reva dikasih bareng sama Cleopatra. Arek iki mane. Arek di segone. Wahyu jenengmu. Yu. Loh. Loh, tenange gak obah. Lah mendek kok. Kolormu rupane kok abu-abu, Mas. Mendek kuwi duweke mbak balikno aku gak obah maneh. Nah, yo tenan. Arep apa selo-selo ya wis. Iya. Tak geget. Mangga. Jeneng ngono wae, jeneng ngono. Aja diobah nang dhisik. Mben ngono wae. Anak oh, gak ngono tapi bener sing munggah ora lesa gedhe lho iki cah cilik oh. Cah cilik. Munggah. Cah cilik duwe ya cilik. Rujo ya duwe rujo. Ben lho kok balik. Katok. Urung wayah wis balik. Kesel sampean. Kesel. Bilang tidaknya. Pak Ane.